panjenengan sampun memasuki tenggene kitab Al-Hikam. Salajengipun wekdalipun ingkang kali kirang gangsal 12 menit. Badhe kula terusaken mengenal Syekh Ibnu Athaillah As-Sakandari. Senajan kula wau tasawuf secara singkat niki kita sampun berusaha mengenal siapa itu Syekh Ibnu Athaillah As-Sakandari sing kagungan kitab Al-Hikam sing nuwun sewu. Ora enek wong ahli tasawuf, wong thariqah napa mawon sing mboten kenal jenenge Al-Hikam. Kok terkenal banget niku sakjane sinten? Menika kula waos ringkesan riwayat singkat saking Syekh Ibnu Athaillah As-Sakandari ingkang julukanipun Tajuddin kapetik saking kitab Tabaqatus Sadziliyah. Al-Ustadz Al-Imam Qutbul Arifin Tarjumanul Wasilin Mursidus Salikin Munqidul Halikin Mudhiru Sumusil Ma'arif wa Mubdi Asraril Lataif Al-Wasil ilallah wal muwassil ilaihi Tajuddin. Jadi niku julukan-julukan titel-titel sing diakoni dening kalangan ahli tasawuf semua memberi titel kepada Syekh Ibnu Athaillah satunggal Al-Ustadz guru, Al-Imam panutan, Qutbul Arifin menjadi pusat orang yang ma'rifat, Tarjumanul Wasilin orang yang menjadi juru bicaranya orang yang sudah usul kepada Allah, Mursidus Salikin pembimbing orang yang mengadakan perjalanan menuju Allah, Munqidul Halikin orang yang mengentas orang yang keblowok ngelakoni kerusakan, Mudhiru Sumusil Ma'arif yang berhasil menampakkan matahari pengetahuan rohani, wa Mubdi Asraril Lataif yang bisa menampilkan rahasia-rahasia lembut rumit yang jarang ulama lain mampu menjelaskannya, yang sudah sampai kepada Allah dan mengantar murid-muridnya juga sampai kepada Allah. Siapa mereka? Dia Tajuddin. Tajuddin itu mahkota agama, membawa asraril wasilin, sumber dari seluruh rahasia-rahasia orang yang sudah usul. Abul Fadl itu kunyah. Orang Arab itu kalau sudah terkenal biasanya ada abunya. Apa namanya, seperti kata sinten Sayyidina Ali dipunjuluki kanjeng Nabi Abu Turab, bapak Lebu. Ya, Abu Turab. Dan memiliki Abul Fadl Sayyidi Ahmad, asma aslinya Ahmad bin Muhammad bin Abdul Karim bin Abdurrahman bin Abdullah bin Ahmad bin Isa bin Al-Husain bin Athaillah Al-Juzami. Nasabipun ngantos dugi kabilah Juzam. Lajeng mazhabipun mazhab Maliki. As-Sakandari menika nami tempat tinggalipun keranten panjenenganipun nalika sampun madeg dados kiai niku manggenipun wonten ing Iskandaria, Mesir. Ngoten. Sedane wonten dusun Qarafi. As-Sufi haqiqatan, yang baik secara hakiki menekuni kesufian. As-Sadzili tariqatan, tariqahipun tariqah Sadziliyah. Ajubatu zamanihi. Ajubatu zaman itu cara gampangane dadi pengeram-eram nalika sijik sugenge, wa nukhbatu asrihi wa awanihi al-jami' li anwa'il ulum, sing berhasil mengumpulkan, merangkum dari berbagai macam ilmu, mulai dari tafsir, hadis, fikih, tasawuf, usul fikih, nahwu, sharaf lan sak macam-macame sedaya dipun kuasai. Malah dening gurunipun dipun juluki madhabu muftil madhabain. Syekh Ibnu Athaillah ini kalih gurune dipun juluki murid sing iki dadi muftil madhabain, wong sing iso ngekeki fatwa terhadap madhab loro, niku madhab syariat dan madhab hakikat. Syekh Ibnu Athaillah As-Sakandari menika selalu berbicara tentang teori-teori jalan-jalan yang dialami oleh ahli tasawuf. Syekh Ibnu Athaillah As-Sakandari menika ahli ngaji, ahli mau'izah.
Cara sakniki nggih kiai sing kathah sanget pengikutipun di samping menika panjenenganipun nggih mursyid thariqah Syadziliyah ngantos gurunipun Syekh Abil Abbas Al-Marsi. Syekh Abil Abbas Al-Marsi menika penggantosipun Syekh Abil Hasan Asyadzili. Dados Syekh Ibnu Athaillah Sakandari menika putu murid saking Syekh Abil Hasan Asyadzili. Secara singkat bagi kula aturaken riwayatipun dos pundi seorang Syekh Ibnu Athaillah kok sampai punya wawasan terus tinggalan kitab sing pun berabad-abad. Ngantos sak menika tesih dikagumi tiyang kathah. Syekh Ibnu Athaillah ngriwayataken dhateng badanipun piyambak kanthi dawuh suatu ketika Syekh Ibnu Athaillah menika nggadahi semacam napa nggih persoalan konflik antawisipun Syekh Ibnu Athaillah kalih murid-muridipun Abil Abbas Al-Marsi. Dadi nalika semanten Syekh Ibnu Athaillah mun dadi kiai. Tapi dereng melok tarekah penak omong ngoten. Cek kiai syariat dereng melok tarekah. Lajeng suatu ketika piyambake niku semacam nggadah ingkar dhateng praktek-praktek tasawufipun Syekh Abil Abbas Al-Marsi sing dipraktekne murid-muridipun. Jarat mukhasamatun baini wa baina ahadi ashabi Sayyidi Abil Abbas Al-Marsi qabla suhbatilahu. Terjadilah perselisihan pendapat antara kula kali salah setunggale muridnya Syekh Abil Abbas Al-Marsi sakderenge kula berguru dateng Syekh Abil Abbas Al-Marsi. Akhiripun suatu ketika mentok muridipun menika mboten saged jawab dateng Syekh Ibnu Athaillah. Terus muridnya ngeten, sampean mboten usah maido kula. Kula niki murid. Nah kula niki duwe guru. Sing penak kapan-kapan anu jenengan nderek ngaos teng pengaosane guru kula. Ya nderek ngaos teng pengaosane guru kula. Akhiripun dipun angen-angen kalih Syekh Ibnu Athaillah. Kuntu fi nafsi, aku ngomong ning atiku dhewe, ya bener pancen ya ngono. Mboten niku teng jero ati. Wes lek ngono daripada aku bantah-bantahan maido-maido perkara sing aku dhewe urung ro datane. Wong jare aku ki kiai ngalim ngomongno perkara sing urung jelas. Tak memperjelas persoalan. Cara sakniki tabayun. Nggih. Memperjelas perkara aku tak melok ngaji rono. Mboten. Lek pancen kiai kuwi bener-bener hak apa sing didhawuhne mesti karo Allah taala dimunculne tanda-tanda kebenaran. Akhirnya saestu Syekh Ibnu Athaillah sowan. Mboten sowan ya melok ngaji ngoten mawon. Pas pengajiane Syekh sinten Abil Abbas Al-Marsi kala wau. Lajeng mboten Syekh Abil Abbas Al-Marsi niku nalika niku pas nerangne tingkat-tingkat pesulukan. Ngoten pas nerangne ngoten niku Syekh Abil Abbas Al-Marsi napa nggih nerangne niku sampai panjang lebar pun sampai napa nggih cara kanu dipahami wong biasa angel. Mergo diantarane sing didhawuhne ngeten, diantarane niku Syekh Abil Abbas Al-Marsi niku berbicara tentang anfas, tentang kehidupan kedirian seseorang. Nerangaken derajat-derajat suluk dumateng Allah. Nerangaken tentang pengetahuan-pengetahuan, pengalaman-pengalaman sing dilakoni wong suluk. Nerangaken tingkat kedekatane wong suluk dumateng Allah, macem-maceme wong suluk. Sampai panjenenganipun dawuh sing pertama Islam. Niku jenenge darajatul inqiyad, derajat tunduk dumateng Allah. Terus taat, terus ngelakoni syariat. Sing nomor loro iman, yaitu diarani maqam ma'rifat, mengenal hakikat syarak dengan mengerti keharusan-keharusan hamba. Niku lek wong pun tingkat iman. Lajeng sing nomor 3 ihsan. Niku suasana orang
membuktikan kehadiran Allah Subhanahu wa taala dalam hatinya. Dengan istilah lain, terus saya Abil Abbas, istilah lain kamu bisa berkata, yang pertama Islam itu namanya ibadah, yang kedua iman itu namanya ubudiyah, yang ketiga ihsan itu abudah. Diterangke malih istilah-istilah sampai pinten-pinten istilah. Sing cara wong ngaji sampai blenek. Pinten-pinten istilah. Akhirnya kesimpulanipun Syekh Ibnu Athaillah sing asale jane pun serodok suudzon dhisik niku wau. Piyambake terus yakin. Akhirnya kula yakin terus Syekh Ibnu Athaillah bahwa Abil Abbas Al-Marsi ini dapatnya ilmu tidak sekedar dari kitab, tapi langsung dia dapat loberan lautnya ilmu Allah. Nek teko kitab ae aku wis kenal kok, wong aku jago kitab ibaratnya cara sakniki ngoten. Aku tukang maca kitab wong aku wis kiai. Ya tapi ki enak ukapan-ukapan ukara-ukara sing secara apapun gak kena dibantah, tapi ora enak di kitab. Mesti saka pangeran. Akhirnya dengan begitu salampunipun ngaos Syekh Ibnu Athaillah terus ilang suudzone teng Abil Abbas, malah sing enten rasa tresna lan demen. Sing tekane niku dadak. Ngoten, tekane dadak. Bangsa wangsul teng pengajian dia tidak mampu untuk masuk ke rumah. Kaya-kaya niku ndelok omah niku wis mboten iso. Pokoke kaya-kaya piyambake mlebu omah niku wis ora doyan lah ben apa. Ketolak, atine nolak mau mlebu omah. Terus enten rasa-rasa sing aneh. Sing sakjane apa to rasa kuwi niku mboten ngerti. Niku piyambake niku mboten ngerti. Terus piyambake nyepi. Nyepi delok langit. Akhirnya mboten kuat ngampet. Terus piyambake nyimpulke iki gak iso ngudari lek ora Syekh Abil Abbas Al-Marsi. Akhiripun Syekh Ibnu Athaillah sowan dengan Syekh Abil Abbas Al-Marsi menyatakan kula niki kangen dateng jenengan, Syekh. Uhibbuka. Ana wallahi uhibbuka. Akhirnya Syekh Abil Abbas jawab, ahabbakallahu kama ahbabtani. Ya muga-muga Gusti Allah nyenengi sampean kaya oleh sampean demen teng kula. Niku pun kesindir pun. Wong mestine kan assalamualaikum kok malah pedhok ora muni assalamualaikum. Karena napa brontone pengen kepanggih Syekh Abil Abbas Al-Marsi. Akhiripun sak sampunipun mekaten sedaya kawontenan sing dialami Syekh Ibnu Athaillah sedaya dipun pasrahaken dhateng gurune, dipun tuntun dening gurune Syekh Abil Abbas Al-Marsi, sampai Syekh Abil Abbas Al-Marsi nuding temenan lek bocah nom sing wis pinter dadi kiai iki kok manut aku tenan tekun sok ben akhire dhek arep dadi muftil madhabain, dhek arep nguasani ilmu lahir lan ilmu batin. Nikulah Syekh Ibnu Athaillah sing insyaallah mangke kitabipun Al-Hikam badhe kita pelajari sesarengan wonten ing pertemuan-pertemuan ingkang badhe dateng. Kula kinten cekap semanten rumiyin, monggo kita tutup pengaosan menika kanthi sesarengan maos Al-Fatihah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa sallam wa radhiyallahu tabaraka an sahabati Rasulillah ajmain. Alhamdulillah rabbil alamin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa shalli ala sayyidina Muhammad wa tsabbit imanana wa nawwir qulubana wa sallimna fid dunya wal akhirah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma fa'udhu mana barik ulumana Allahumma